Regetek-regetek. Kanci nyuwun sewu jenengan nembang sak lagu mligi spesial. Oke. Okay. Gubuk asmara. Nah, iki mau keh banget sing ngersake. Nah, lek ijen iki judul merintah. Mm-mm. Ya kudu enek wedokane. Gandengane. Gandengane. Iya. Ya, pilih no. Aku kan milih. Iya no. Podo seliraku pora sampean. Mesto. Iki lagi. Gitu. Nah, iya, iya. Pecah itu. Nih. Judulanan HP. Kowe ngono iki ya kok bojomu kelenger kok. Oh, pengadulanan HP. Ayo. Begi ayanen apa piye? Wong sinten kok nginah ngene. Lho ciri khas. Dibuka asmara. Lah, wong ngerti aku. Wah, lah. Setia nada ki sawape amen kudu. Ae kok pancen. Hei, awakmu ora dadi gubuk. Ora, aku. Kowe tau dadi gubuk to? Wis. Awakmu dadi warna abang. Lah, dadi warna abang. Hah, aku dadi jijik. Diajeng. Awak dhewe arep selingkuh arep ning hotel ora gablek duit ya wong ayu. Iya. Duwe pacar kok ya kiri. Ning gubuke Pak Tumirane ya. Nggih. Sing penting wong. Nggih. Sing penting benten letong. Oh, sing penting. Sing penting wong iki padha tresnane mbok ning ngendi gene gelem. Lah nggih tapi nek gubuk enten letonge pripun? Lah ala ora apa-apa. Lah aku gowa tel roh awakmu. Ya. Apa nih? Gini ya lho. Eh wis anyar. Eh coba. Hei namu. Anyar wi. Kuat layak kok brodol sama ngono ya. Ya ampun. Yo nyingkar nyingkur ya piro Tintingane nyingkar nyingkur, tintingane. Suwira ta mau ketok. Ki rada banter. Nanti kalau ditok bisa jadi sikat. Tinting teng tong. Nyingkar nyingkur. Rengetno. Wiwitane nyingkar nyingkur pon ya, lucu lho dasku cepat orang das kesamplok cakemmu. Oh, aku tanggapan saya ketemu sesuatu nyutik nih. Sumpah. Banyolan nanyar orang kau rumok nih yuk. Anyar piye. Anyar remok kancan nih jampu. Lingsem yenoke mutan. Bucu nih kok mentolo mangan kaya nih ya. Orang mentolo mangan kaya nih keliran bongkok. Ayo nganti lari loh. Aku gowo. Kowe kualat karo ndasku. Lelampahan kang kawuri. Tresno tulus nadyan engku buk asmara. Beda, lungguh nduk, lungguh kene panggone pun kakang. Nggih. Yo kamera. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren. Ingat cagak kebak tulisan warna abang tondo ise prawan ya jeneng jenengi gubuk asmara suyo yayi yen kae tak go antum tresno tanpa bental tanpa kloso gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crito tengah wengi nganti gagatrino catetan sajron mantene anyar milik saya merati aku kowe dadi karo mergo
bersama Setia Nada Campursari dari kawasan Blitar Selatan.